Jenar Lor. Jenan Lor. Nah ya itulah. Menika sakniki pripun kabaripun pawartosipun, Pak? Wah, kabare tetep bagus terus kok bisa. Nggih, syukur bejo 1000. Ingkang baku pokoke minal aidil wal faidin nggih. Waduh, maksudnya Ya mohon maaf lahir dan batin, sedaya lelepetan kula. Lepet-lepet kula kalih panjenengan menika sing jenenge wong tuwa akeh lupute. Sing tuaku pokoke. Sing nom akeh lupute. Nah, ngono. Nggih, Pak Narpa. Ya, Dik Elisa, sami-sami nggih kula wong nom cok kalau mosok kula wong tuwa cok waduk teng panggung. Sromal-sromol, srugal-srugul. Cok ngebeli wae, najan radiangkat ning aku ya tak ngapurani jane kowe luput. Nggih, kula kathah lupute, aku kula akone. Pak, niki kula carane mucuki.